Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, iki aku arep jawab pertanyaane enek yos ana wong akeh sing takon. Iki bolak-balik takon masalah, Mas. Aku njaluk penyembuhane karo penyakite bojoku, nek sing ono penyakite adikku, mbahku lan sak piturute lah. Lah sakit sing diderita iki ya kaya kok penyakit dalam-dalam kaya stroke, terus gagal ginjal, wis ngono-ngono ku lah. Penyakit kok ngono-ngono ku. Lah iki dulur ya. Ya apa dulur? Ya bener sing gaweni sing gawe penyakit iku Gusti kang mau kuwasa ya, Gusti Allah. Lah sing nyembukno ngono ku ya bener Gusti Allah. Tapi kuwabe iku media penyembuhan iku gak cara ngono gak serta-merta iso menyembuhkan total 100%. Ngoten. Dadi umpamane kaya nambani wong loro ngono ya. Ilmu Jawa, ilmu medis iku ya iso, ya ora iso. Nah, iku penyebabnya kena apa? Ini lho. Nek kaya ilmu medis ya mau nyembuhno penyakit stroke katakanlah ya, nganggo terapi-terapi ngene iki. Tapi nek Gusti Allah gak berkehendak, ya gak bakal waras. Ilmu Jawa ya ngono. Nek Gusti Allah gak berkehendak, ya ora bakal waras padha ae. Lah, iki mergo apa? Iki ana faktor ini. Ana faktor. Kok penyebabe istilahnya kok penyebab kejadian stroke lho, penyakit stroke. Iku penyebabnya mergo awak dhewe ora ngerti. Kena apa mungkin kok diderita stroke. Nah, stroke kan mergo iso kena makanan, iso kena gaya hidup sehat, terus mergo pikirane lan tindakane. Lah iki aku pernah mengulas tentang iki tuh. Wis pernah tak ulas iki. Wis tak ulas detail. Dadi penyakit iku penyebabnya faktornya iku akeh macam-macam. Dadi kudu iso mengetahui. Kayak momo tanggane dhewe stroke dhewe kepinambakno ning wong pinter ya. Ning medis katakanlah wis gak iso, wis gak ngatasi. Lah iku mang dhek kudu ngerti, kena apa ya kok kena stroke. Lakune iku piye wong iki? Ha, kudu lakune iku kudu didelok dhisik tuh. Didelok riwayate dhisik. Dadi aja langsung memvonis, aja langsung memvonis. Iki engko ditambakno wong pinter, engko wong pintere gak iso nambani panjenengan ngamuk, panjenengan wis ngarani wis ora mandi blas. Nah, kekeliruane wong tekan kene, salah pahame tekan kene. Dadi kayak umpama lara stroke, lara apa, lara dalam ya. Ya nyuwun sewu, aku gak menuduh nek wong lara stroke iku mesti kanggonan salah biyane enggak mesti mergo kan iso gaya hidup sehat. Nah, nek tenaga medis wis ora ngatasi, ora mempan. Ya isolah dicoba dengan cara ilmu Jawa. Nah, ilmu Jawa. Nah, cara nambani ilmu Jawa iki lho ya. Sebenarnya iku ngene lho. Cara nambani ilmu Jawa iku tekan awake dhewe tok. Nah, nek wonge iku mang ancene wis gak iso nglakoni tirakat, istilah ya poso weton utawa nganu, sampean bancaki pas wetone. Nah, engko sampean bancaki pas wetone. Nah, iku sampean kok iso nyambat sedulure wong ku mang. Sampean sambat sedulure wis sing biasa tak ulangi Bapak Kuwasa Ibu Bumi Kakang Kawak Adi Alis sedulur papat kalima pancer sedulur sejatine. Sapa jabang bayine sapa iku ya disebutno jenenge komplit lengkap. Rewang-rewang ngono ngobati penyakit, rewang-rewang ngono ngwarasno awake ngono. Wis sambatane ngono dulur. Kepingin kok lebih dalam maneh tak ewangi nyambat ya sampean iso engko info lanjut ning aku. Info lebih lanjut ning aku. Sing lewat halaman Facebook ya monggo langsung panjenengan ana tulisane berlangganan iku engko monggo panjenengan langsung engko oleh cara ngono interaksi khusus karo aku engko masalah ngono ku. Nah, sing ning YouTube sampean iso komen apa iso WA lah ning kono kan wis tak cantumno ning deskripsi nomor WA aku. Monggo panjenengan iso WA. Dadi ngene dulur. Pokok intinya ya kesimpulannya iku mang lara apa wae lara dalam iku mang ya panjenengan ora iso langsung njaluk ning donga. Masih sampean donga kaya piye nek umpama iku kesalahane istilah karmane wonge ya angel diwarasno dulur. Salah satunya jalan nek ancene iku karma dulur ya. Iku penyebabnya saka karma. Ya satu-satunya dalan ngilangno kudu iku ngatasi
iki mang sik ngatasi permasalahan sik penyebabnya sik kena apa kok diwai penyakit jero penyakit gede. Jadi ada cara mengatasinya ya wong iku kudu nebus lah cara bersalah karo wong iki A ta B ya kudu iso ngapik wong A karo B mang njaluk sepuro dijaluk sepurane iki ya dijuju panganan pokoknya dilagakno atine sik ben dhek iku legowo nrimo kesalahane biyen. Ha iku kok iso ngrubah apa sing ana gejala apa sing ana ning awake lho ngoten. Pun nggih paham nggih niku pokoke kesimpulannya. Nggih pun saiki wae sing takok ning aku dulur, makane iki tak gawe konten dulu. Nggih pun sampun mawon dulur nggih, mugi-mugi niki saged manfaat kalian jenengan ngapunten. Sampun mawon nyapunten ternyata kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.